tuan sembah nurun kapur pori sang merpeng rap neng sahana neng kang merengkanang siheng tase Boko kang sawegung sagung ring telahan wang kanang wang kanang mampu jenguk Kenes kenes, pamre suka satu kang poraminya rasa ramah. Santi Nirgumaraning Rat Pramudito sinapinggah ningan Ulun Narbuko wiwaraning kondo ginupit langening budaya luhur meritadyo tepo palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman Barakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa ini narasaya karaos mula jari rohang rasawani Ruhing diri, rasa rumangsung rumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pagliran. Yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa. Surya candra darum yang kartika, pinurba kodrating kawasa, sahira trihangi dri bawana. Purwa tekeng dusina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina, sasi, warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tu mangkar ke si rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan sunari sanggi wangrawi ngasawan mebarawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing kangerani wukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi wangarko Katun semeblak kanan kiri ngabang ismu jenar Kabar bawasnya risangi bang basonto Tanam tubuh katun ijo Oroyo-royo hamangku gunung Hinggang biru moyo-moyo pujuing gunung Kinemulan gendanu kasih yang prabancono lenggat Lenggut kaya gunung makuto mego Tanpa tawes dangu soalain kawo dasih Denerar sangu poyo gugo Garap tegal sawai Anglur seluruh tangan peduti sinambi sesendunan sesindenan mikul garu lugune hanggiring rojo kayane sameneh ana pirembagan samara wangi sangi wangarga saya dangu saya inggil katon narik jagat pos katon melok dening ing blat papat lor kidul wetan kulon sedare jagat kang sambut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekunging projring amarta ya ing Indra Prasta Yaing Botono Kawarso, Yaing Cinto Kopuro. Abantar kinaro pambukaan ing kondo saratri manggi. Krono negoro ngamarto dumadi sangking pulau-pulau bebanjaran. Singa sabantu ya benawi tinam yumbak samudra biru anglangut kang tanpa pagut. Pegating ngepanil kapanto uruting cokro wolo. Waneh-waneh cakri ing bisik.
samene kineping jurang corong kinepung gua sirum kinaruh sesuing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasumo jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanam tuwa hanger buyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe roning kelopok pratondo bimi subur pasisir mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur gunung-gunung bebanjengan hangerangsang langit lenggak-lenggok lampaing toyo ing kemije saking sendang-sendang pending tirtane iline pinoro-poro plaine tinambi waduk binendung-bendung kinaryo hangleni sawah nyang pategalaning norokismo wekel pangloe tetanen basantan onuk misal jengkang kang selo sadaya tinanduran tan tuwa kang ora kapitan ya badhari sri hagelaring pasabinan Yayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi Padegalane nunggu poyo jengang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitik iwen sangsa ngrembaka lamun siang gelaring pangonan lamun manci serap saya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datanono carane kandhang anggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saeko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwe negari ngamarta wana gungimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari runtumurun trah tumerah sadaya dadi regu reganing lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman seben saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jatining jiban ing ngempini ditema wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging brasake negari ngamarta nalika suno lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir lojinawi gembah ripah karta tata raharjo dasar negara gedhe obore padang jagat di dhuwur kuku setur to aduk kuncarane turta kasusreng momco praja lah sinten to wau ing ngasta wisaraning adil wonten sing ngamarta wonten ing jamo dosa namaning sanata dosa araning 10 nama wis mestani jejuluk sanata sri dharma kusuma ya sang prabu puntadewa ya sang yudhistira ya guna talikrama ya sang ajata satru ya sada dwija kangka Nyoto lamun andruk guna ing aguna tan kendhak guna ning jalma luhur dataran kulung kulian depan kasoring sesami. Yen to ginunggih wira ing jajan luhur ing keprabon. Sadalu mangke tan wedha te pinunggal kang kawicarita. Risa juga sanata kepareng mesti inggil pinaturata lenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesutna werna lelemek badut permadani. Sinebaran sari sari kang asguna dewi tulis sajebat kasturi. Denayap sangganing Prabyada manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samyang ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kajuwasti panggo kang samya rukma kinebutan naring manyura kanan kiring kungas gandaning sanata pindha prayangan labar dumuging pangoroan tembene kawuning asana sipat kapanungsane panyayasan Hyang Bathara Darmange Jawantah kawis dengal pepak sanggaring para naika samyang gantung pasisiran miwas sanggaring para kawula mbekambir mbrabar yaya samudra datan po tepi datan kantun para anung-anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kepareng ngagelah bergagah yaya prayit neng kewuh yen dinandra kadya lintang bima sekti hanuwak tutuk ing naga menika ta warnane kadhanata satra ing ngunggul pawenang ya ing Yodipati Raden Harya Werkudara ya sang Bima Sena, ya Brata Sena, ya Wija Sena, ya sang Kusuma Dilaga, ya sang Kusuma Yudha, ya sang Gandha Astratmaja. Satra gagah pideksa gudhek wek simbar jaja turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduh putung. Mila tatamu kalamun dados bebeteng tetanggulane kewu praja ing Amarta. Jumeneng ing sang Werkudara jinajaran ingkang ngrayi panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Kunti Dwi Batsuh ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi
ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Kumbang Ali-ali. Sadra Bagus tanpa cacat kaya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya Kencana Sinangling. Turta kondang dadi sotaning nat larangin jagat lancuring bawono. Mula dadamu kalamun tansah cinaket dening Sang Buminoto. Pamungkasing paseban. Ora giling Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin Bumiro tawura denakula Sadewa. Jira den pinten tangsen. Satru kembar kemanikan, kembar busono, kembar wicara. Receh pangandikane Angudanasi. Ing jawian der mlebar sanggen ing sampeyan gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang Poslo. Laben kadangkang Marasepa ing alun-alun hambutan gendera entek umbul-umbul kekitrahanen danu yayai munding mangsa labuh. Bayinge megar pindha jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangapya jati ngarange mangsa ketiga. Parandine didemat dening pasewakan dadak sakoleng mangke. Kawis dengan rawi pun oto agung ing dhuwara wadi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Riwusnya minggah dadi olaya gya kapiyuk rerangkulan dadi grakapan oto ing amarta. Mangkono sigo merwani pangandikan mangkono jering pangandika sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kabdabaring lesan. Yeah.
sretenan neng pase waka maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwa Rukma Renggeng manik noro noro wata Obro Prabanyo kang sumerat Obro Prabanyo kang sumerat Kenyaring tejo Laliwa Lajeng sireng adhet Boga kanda amre Mingge Katiyuping maruta maruta mandoro saparan mangambar Ongas Ong Ong Nyuwun agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawu paduka kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu
jimat sesemban kulo koko prabu ing dwaraka koko prabu Sri Bathara Kresna jagat wasesane ing Bathara Wayah Bathara jagat nuningge yayi sakaran kong bomo raos sing manapun ning raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yayi Prabu Darma Kusuma asong pambaginipun yayi sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah namung kosok wangsulipun keparang kula ngaturaken pundi astawanipun ing raka Kewala kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing ngamarta yayi Prabu Puntadewa kula pundi cundaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak wanggen jengan dika lenggah koko prabu kaicalma jigo kelawan pekewa durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing praja ngamarta dinten sak mangke menika koko prabu kawula nok nggih yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing rakanto ing Dwarawati dinten sak mangke menika wonten ing praja ngamarta yayi prabu kadang kula ing ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku sawetara rawuh ana ing praja ngamarta Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara iki ya aku ngaturke sembah yayi ora kaya adat sabening sira siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang yen peranganing para nayaka munggahing Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang nanging aja gelo rasamu yen Dimas Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa sembahing siadi ora tak tampa ora nampa sembah Werkudara iya ora nampa sembahing Dimas Werkudara dasare apa apa pancen aku duwe keluputan apa abuku duwe dosa marang Kresna kakangku yen pancen aku nandang luput dosa apa ingkang bakal tak sandang kapatrapana pidana ingkang sakmurwat aku ora bakal silak nanging kudu nganggo dasar sarta kudu nganggo pawadan ingkang klebu akal lan ketemu ing nalar mergo sak suwene aku urip ora bakal gawe geloning kadang tuwa kena ngapa kowe ora nampa sembahku Werkudara sakrat jagat pramudita iki wis padha weruh lamun Dimas Werkudara kuwi piyayi ingkang kau dosa bongol mongko ora ana ingkang wajib sira sembah kejaba amung sang marbu dengrat ya sang ruci Bathara dewaning Dimas Werkudara ingkang wajib sira sembah aja kok jamak lumrahing titah wantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara lah kok kadingaren temen dina samengko sira yayi ngaturake sembah kelawan pun kakang mengko gek-gek sakwise aku nampa sembahmu ana apa-apa ingkang disandangno ta Ndarawati mula tinimbang uripku repot sembahing Werkudara ora tak tampa nanging pengestring pun kakang tampan ana Werkudara ora sudi lho ora sudi piye kowe nampani sembahing Werkudara ora mbok tampa kanthi lega-legawane ati kowe mene ana pangestu karo Werkudara tangeh pangestune wong tuwa Dayanana yen wong tuwa ora gelem nampa sembahe bocah enom oh ngono iya ya yen mancen kaya mengkono ora ketang rada sesak rasanipun kakang rada tida-tida penggalihipun kakang sembahe Werkudara kanthi kepeksa tak tampa pangestune pun kakang gage tampan ana wenehna kono kapan-kapan tak jupuke kok sik to sembah kok kapan-kapan dijupuk pengestu kok kapan-kapan tok jupuk kuwi lire piye pengestu kuwi ora bosok ora mambu kuwi nampa sembahe Werkudara kanthi kepeksa pengestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa alah dalah yayi kadangipun kakang Dimas Werkudara peranganing para Pandhawa ingkang nabet ana penggalipun kakang kejaba mung sira yayi Dimas Panenggak mula saben-saben sak pejagong lawan Dimas Sena yen ta ora geguyon luwe dhisik rasane pun kakang kaya kurang ganep apa ingin dadi aturing pun kakang iki mau sayekti ora kandhas tekaning batin sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang pangestuning pun kakang tampan ana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku prayogakno nggon mlenggah iya yayi kaya usaha aku ora kepenak praptaning pun kakang koko prabu nadyan ingkang rayin Maduka rupun Janaka
kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna ya ndak tampa. Si Adi ngabekaripun Kakang ora liwat pangestrinipun Kakang wae tampanana Arjuna. Kula mendhinge jimat paripit dayana ning ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iya ya, Yayi. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Datul ya Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Nyai kembar ndak tampa. Pangestrinipun Kakang tampanana nakula sedewa. Ing kula pun dinggo jimat inggih, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Dwarawati, Yayi. Kadangipun Kakang nakula sedewa kaya ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Dimas. Koko Prabu, saestu andadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang rayeng Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Upami alit utusan gandhek sakembaran. Agengipun utusan Nayaka Biliri kelenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta, saestu Koko Prabu. Kula nek diangrakit rata manik obro ing nangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula. Tandha bektinipun ngadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Batara Wayah Batara jagat. Nyai wonten timbalan. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati namung semanteno. Tata upacara ing kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sak terpipun merawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati sabab menawi dipun priksani saramungipun antawisipun nata Indrawati kalawan Rai Prabu Darmakusuma sakadang menika mboten namung setunggal kali dinten. Nanging bebasan wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos caprang. Pangrengku ingkang Raka Indrawati dateng kadang-kadang kula para Pandhawa menika kadidene tiyang liyan kebrayan. Sampun kula anggep kula warga piyambak malah kala mangsa ingkang Raka tedhak dateng Praja Ngamarta, pangraos kula tan prabeda kula menika wangsul dateng negari Indrawati. Kula suwun kanthi sanget Yai Prabu sakadang menawi benjang wonten wekdal ingkang mirunggan. Menawi badhe tetinjau wonten ing Praja Ndrawati kaecala jiga lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karengku wong kados dene Ngamarta Yayi. Matur sembah senuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka ingkang saklajengipun malah sak mangke kula badhe nyuwun priksa. Menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Menawi wonten wigatos upamiya kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana sewawi kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan ing ngadhawu nuwun sewu menapa Yayi ingkang supe menapa kula ingkang sampun pikun saengga lelampan ingkang mestinipun boten dipun tambuhaken dhateng Raka Indrawati teko dipun suwunaken priksa dhateng Raka Indrawati. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih amargi tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene surasaning nawala sareng kula surasa tulis sing wonten lebeting nawala urut swiji-wiji boten wonten ingkang cicil. Nyurasa bilih dinten sak mangke menika ing Raka Indrawati tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapta ing kajangka. Sasampunipun kula sowan wonten negari Ngamarta malah kaget raos sing manah dene wonten tandha pitaken ing mekaten menika kala wau. Mila kula lajeng munjuk atur menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi ingkang supe dhateng lampah ingkang sampun kelampah. Ing mesinipun ing Raka Indrawati ing badhe nyuwun priksa wonten wigatos menapa dene kadang kula para Pandhawa hamboyongi dhateng sawanipun ing Raka Indrawati. Yayi Prabu. Yayi Prabu Puntadewa. Hendra ingkang puspitorum. Kasilring
samirono mre ong sekan katong kandanya ing maweraras retnaning diya Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono krono kodeng sutaning manaipun ing rayi ngamarto ngantos supe dateng lampan ingkang nembe kelampah sepisan malih kula nyuwun gengeng samudra pangaksami Koko Prabu yayi mboten dados menapa malah samangke daya-daya kula badhe nyuwun dawuh menapa to wigatosipun dene kadang kula para Pandhawa tamenipun madhep yayi Prabu amiji dateng sowanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu inggih namung paduka surya pepajaring manaing para Pandhawa. Krana sampun boten saged kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka ingkang tansah asung pepadhang tumraping para Pandhawa. Kados ing ngriku enggan sak mangke kodhong raosing manaipun ingkang rayi ngamarta krana dipun bebeda dateng pangraos kula piyambak lumantar margining pasumpenan. Lho. Nuwun sewu. Yayi, kula wonten timbalaning ngadhawuh.